Mangkul aku tuh. Tipas nih rambut. Oh ya wes, gak apa-apa. Ngeluh tapi ngode. Nyanyi wae, sopo nyanyi yang ini lalu gitu nyanyi terus. Mangkul wes tak download kilo lagu nih deh. Rakaprah. Kalah adus, iya. Kilo tak download lagu nemas mas. Yang dahulu yang Memang wes tak tulis gini. Dia apa nih aku di kekasih ki. Kok dia ingat aku kekasih yang dulu. Hapus nih. aku lirik ngono kok. Iya, tapi kan api bisa nyelaku yen. Reklas ya, reklas tak tulak sesok kayak. Masa sok Masa sok kayak konten nganu video TikTok iso terawih tak jam mlaku-mlaku tok ngono lho Mas. Usah. Lah iso sikile pet parah. Ayo guys, tap-tap kencengi guys. Yo ki kok aku nak adekku mulai yo aku nganu yo. Pamit. Soalnya lo aku susuk-isuk main yang stadion. Isu. Ya. Sampeyan kok dile, sampeyan kok di Mang? Main. Karaoke. Andi. Tuban lah penyanyi-nyanyinya. Panggilan memang. Tenanan gitu. Panggilan enggak itu yo. Panggilan aku dipanggil nyanyi. Nyanyi mbek sapa? Ndak mangan nek wong komen siji ini sampe nyanyi tak kira guyon. Konten. Enggak konten apa to? Karaoke nan ngerum lu ngerum. Dan sana dek kemenyi ngene sik. Pilihan. Bar kok pilihan tapi mau. Blodok mang turune po ora blodok mentah. Kabeh blondok. Kene yamin iki ora ana wong ngagipto yo, ya Mas Busi mesti koyo metune kaya kuntilanak. Tapi kan iki bolak-bolak kan roh dek yang meniki iki wis mesti lembus gitu. Itu dinteni jam yang iso plek kae dodol apa iki aku. Apa dite lah ya. Dodol sini. Ngono ayo kene Mas Yongki, thank you Mas. Ayo guys, kejar guys. Mas Mas aku lapor nampur kok tak aku piye lagi wong panggil saja Chris iki. Kak Arum. Kak Arum. Walah Mas, do Mas seleksi ning nggonmu menangno terus, masa mak Kak Arum yo mbok jaluk, kabeh mbok jaluk kok Farhan, tinggi kok. Komen PC lah iso no. Dodolan nang nggone kok apa jenenge lato wong ngono piye. Kak Silvi, Kak Farhan. Masih bengi lah yo, Mas musiku. Esok awan tangi salat duhur turun naik sampai sore. Kemarin di dalam bayan tak geser mudun aku alam yo kita kan beruntun gitu, beruntun. Kak Silvi, tinggi Kak Silvi, obat ngantuk yo kene iki ya ta.
Sampean ngantuk delok kene. diriku. Ya wi apa enak lagu kuwi. Kok gak tembus 1000? Ini yo gak iso lah. Dek akhirnya kalah dek gak mek apa-apa. Kan aku wis ngomong mau tembus 1000. Tembus 1000. Bukan apa ya aku. Engkau datang. Nani nanu nani nani lu. Nunu. Halo. Wangkul kuno yo napa wangkul kuno kaya apa? Seragaman hitam. Ya mbok orang jarak kok. Sapa kuwi sing njaluk nyebul blondok? Ya ketoke sing inbox blondok ki mang ya. Coba ayo nek stadion bus nyawer yang di sak turu wong esuk iki sak turu wong iki mesti. Mas bus iki nek esuk turu. Tunggu para besok. Tapi ngantuk aku sak jalan iki ngantuk tenan aku. Iki ketoke yang kok turu ki nek wis mulai. Pargo yang busra iso aku jolok pargo. Liyane pargo ya. Ya saya guys tetap Kak Rum Najwa ning gimana? Ngopi sik, Bos. Iya, Mas Les. Hmm. Besok nemblung jam piro? Awan ki mestine jam 1 kok cetak kok. Mas aku wi lewatin di Merak Dewi Mas. Lewat ratan lah. Terus Maine kok Bojonegoro ya penak lewat gini kae, karek ngalor langsung pas duklor. gak sida takok. Dalane Bung ya, wis mau takok wong liya ben. ya. Ya. Minta maaf, Pra. Maaf. Ya, nak maaf aja merok kan. Lewatin di kayak dena nih kayak. Tapi jalannya buntu kuno. Ya, terus lewat di Singgana. Ya lewat Montong lah. Iya, guys. Kan aku ke Bojonegoro nih. Blodok. Kalah. Blodok. Pacare blodok ngetan. Mas Leksi kali 2, Mas Leksi kali 3, kali 3. Topi. Guys, ayo guys. Duh, apa kaya nang popo? Itu Budal karo mbus mbak ya gak iso to. Mas mbus ku musisi, budal legasi. Penyanyi ku mesti sanggurne musisi. Gini lagi. Mas Kentos, thank you. Kena leh. Tutup panduan apa sih mbak tutup? Mas Kentos. Mas Kentos, thank you. Loh, gue loh wes orang naik loh. Yang lagi pengen sini WA aku di bio bayaran. Kayang makasih. Kayang bantu aku Kayang, ayo Kayang itu Kayang kejar Kayang. Jenenge itu orang tak jenenge apa cah gerdu. Wong kon jenenge gerdu ki piye kok iso?
Lagi berarti blogger situ metu naik sana. Semakin kita memblogger terus semakin cepet. Yo, lagi macam udah kono lah ngono. Satu lagi kak, Rum. Kak, satu lagi kak, biar aku menang kak. Satu kak, kak Rum, satu kak. Ayo guys, neng kak, neng kak. Nyar kita nyar. That's it. Makasih Kak Arum, I love you. Kalah blok-blokan yo, blok-blokan. Kalah apa? Kok ngono? Iki le wis blok-blokan gitu lho, alam kalah terus. Jak vlog nek gerdumu, Bu, salah. Selap peteng dekne sesuk mulai. Ya iya. Tapi aku aku gigu, aku mah. Ya wis. Aku mah. Sepil blondok ra ono urung rene blondok. Matanya kayak apa ya guys? Mata gini mana mata gini? Oh lagi Asmi ya. Asmi mata gininya mana nak? Mata gini? Alah ganteng. Mas kesel gue aku. Mau aku naik aku gigu. Gimana ya? Yang balik oto kalah kok rewel menginya lah. Nek kembang Gini, tangannya gini. Kelah gue mas embus. Guyu kabeh. Kayang bantu ya kayang. Kalah me apa kek? Kalah pindo kesan kok. Gak usah saya bunda. Saya piye kok iso perjanjian. Ya wis pindo kok. Jenenge gerdu kimcil, Bus. Lek urung dijenengi matane ngono. Ora ono kimcile belas iki lho. Kok jenenge gerdu kimcil. Kuwi apa tak jenengi gerdu Mahardika nyapa. Kenalno luwak. Kowe njaluk kenalno luwak. Bunda Ikal deh nek gak kudu nyanyi angel nek dengi ku kudu nyanyi deh nek nyanyi wis pek. Ya sini yang review genset kuwi kok. Handset. Yo handset. Kira-kira kena remet ki. Ayo kak bantu kak tetap gas. Ayo gas ki angger kalah deh nek wis gak apa-apa. Yo, ki angger kalah gak saya unda harus melakukan apapun. Ini anakku kuwi, darah kuwi. Sesok. Koko ki angger kalahnya kan harus pentelu harus melakukan apapun itu challenge. Tidak baca era terima nih dah. Kak Nuroshi, thank you kak. Lagi kak, satu lagi donat kak. Kak, ayo. Dingi mesti tawarain kan kayak suara bisa baru. Siluman piye, Bus? Kowe lah, aja sampai kowe ora roh kowe nggoro. Kowe tak tewu bolom gorong kowe
iki lho, aku iki dikene di anu nih diceluk bus, pas aku ape takok apa ngono le. Bus ngono lho. Terus aku ngene to, ono apa aku yo ngono le. Lah aku moro-moro ngambung kuwi to. Oh, dapat tewu waluk osan. Apa sih nyambung? Daselan banci kuwi lho. Dia bong. Joy. Iya, aku nggak mau. Tapi ra kena. Mas, Tapi ra kena. Mas bapakku udah ternoda. Udah ya wis. Ya mulai kok ki. Alah pencilik kowe yo. La ilaha illallah, bantere apa ijlik. Marani pacare kok tengah pengiah mene kok marani pacare. Kak Arum, ayo mawar guys, mawar beda orang 7. Mawar beda. Topi loro. Lo Kak Arum jaga lo Kak Arum. Kak Arum habis ini kali 3 Kak Arum. Mawar beda orang mawar hei. Sik tak bantak case. Lah, alasannya. Alasane wong baterai entek kok alasane. Alasannya Oh. Kalah nah to. Guys, kali 3 guys, triple. Kak Arum 1 Kak. Kak 1 Kak. Kak Arum 1 Kak. Kak. Anugerah, thank you. Kak. Oh, kayang. Mas Lexi, terima kasih Mas Lexi. Kak Arum. Kak Arum 1 lagi Kak. Arum. Kayang 1 Kak. Tangan nih belum mau boleh rewel. Ayo. Kak Gip, thank you. Kak Arum 1 Kak. Kak 10 detik Kak. Kak Yang, ayo Kak. Kak Yang entek nih. Aduh, entek. Kak Yang entek. Aduh. Alah Kak Gip telat Kak. Alah Kak Arum telat. Mas Lexi, topine sitok Mas Lexi. Alah, aja Mas. Kentanan Mas Lek. Kayak tak fallback Mas anu kayak ngono kayak Mas. Iya. Nggih, monggo Mas. Ya, monggo Mas, hati. Ayo Kak. Ayo. Kak Arum 1 Kak. Trik le. Ya, wong mboten adike kok ngalor. Adike to. Adike. Yo. Wis wong ngerti adike ngalor. Lah iya lah Petri kuwi le marani. Kemang kene telepon kan kok. Kak Ping, Kak NVX Ping. Ya, makasih. Kak Yang aku fallback langsung Kak Yang. Langsung aku fallback Kak Yang. Ya ampun apa gue. Lah. Blandak toh. Kak beda. Ngising. Pakai tangi lho, Pak. Masalah karek melek. Oh, Kak Ayang thank you kok. Mas Lexi. Kak Ayang. Kalah jan. Kamu bisa tapi. Satu bis. Tidur pelongi lho, aduh pelongi. Kok bisa aku dikerungi? Coba sing ngerungi anjir. Atur nih, sekarang dikurungi ngono kuwi. Ya Allah Kak, beda poin ngerasa witit loh. Alah kita kira ki filter dewe ternyata ki dikei. Anjay. Aku ki mah. Tadi ke? Enggak. Alhamdulillah kan Mas, sampean tetep pakai yo. Amul Fatihah bir kok amul Fatihah parang iki.
Iso apa ndasku balik cantik? Ya ora balik ayo ora balik to kuwi kok iso. Lah sing nutul siapa? Aku gak nutul lah. Aku sing nutul. Oh, lah kurang ajar ya. Mas aku ngene cantik tera. Gak. Kaya maling lho kok iso. Oh, iso ya ngono gila terus aku nek ngatur sampean tak ngono piye? Ya iku ning iki lho, ning ngene iki lho gambar aku hantam iki lho. Gambar tinju lho. Kok dunung. Wadi kok lho. Oh, ngono. Ya mbah tapi kok tak indah ilah. Guyu ae. Ayo wani pora iki kok iso. Wani jir menang pisan nek kemenyak. Ya ora tau menang. Winku 17 iki. Apa?